الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun, amma ba'd. Bapak Ibu jemaah muslimin muslimat na'azakumullah. Alhamdulillah, puji syukur dumateng Allah Ta'ala saonoso kawontenipun asrep lan panjenengan tetep saged tindak masjid. Mugi-mugi niki alamat sae kula panjenengan dipun kesakaken sae dening Allah Subhanahu wa taala, dipun tresnani kanthi kula panjenengan dipun gambelaken belajar agami. Semakin kula panjenengan paham dumateng agaminipun Allah, maka niku tondo niku kula panjenengan dipun kesakaken sae dening Allah Subhanahu wa taala. Mayuritillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Barang siapa yang dikehendaki baik oleh Allah taala, tetes sing sinten mawon dipun kajengaken sae dening Allah taala, artosipun Allah mencintainya. Siapakah mereka? Yufaqihu fiddin. Allah akan mudahkan baginya memahami agamanya. Akan diberi kemudahan untuk semakin tahu agamanya. Ingkang nalikane kula panjenengan semakin tahu ugi, semoga mugi-mugi saged membawa pengaruh inggih punika tambah ajrih kula panjenengan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nalikane kula panjenengan saged ajrih, maka niku ugi tondo ilmu kula panjenengan niku bermanfaat. Semakin kula panjenengan niki belajar agami terus membuahkan raos ajrih khasyah, niku berarti tondo ilmu punika bermanfaat. Amargi ngendikanipun Allah taala, hanyalah orang-orang yang innama yahsyallaha min ibadihil ulama. Sesungguhnya orang-orang yang takut kepada Allah itu hanyalah orang-orang yang berilmu. Innama yahsyallaha min ibadihil ulama. Sesungguhnya hanyalah orang-orang yang takut kepada Allah itu orang-orang yang berilmu. Maka nalikane kula panjenengan kok semakin berilmu membuahkan khasyah nu ajrih, karena ajrih niku memang karena dibimbing oleh ilmu. Kula panjenengan nalikane pun belajar agami kadang dikenalkan kali kehidupan setelah mati, apa yang terjadi ketika orang itu didatangi malaikat maut. Antara orang mukmin dengan orang kafir yang beda. Nah niki kan sok-sok wonten ing riku memang antara orang mukmin dan orang kafir terjadinya berbeda. Artosipun nalikane tiyang mukmin menika akan terjadi kebaikan dalam meninggal dunianya dengan peristiwa yang mungkin sedikit banyak menghibur bagi orang yang mukmin itu dengan kematian yang ucapan baik. Tetapi wonten ing riku ugi bagi orang-orang kafir itu ketika meninggal dunia itu akan dikatakan dengan perkataan yang menjelek-jelekan utawi dengan perkataan yang tidak menyenangkan. Wonten ing majelis ilmu kula panjenengan dipun kabari babagan masalah kehidupan setelah dibangkitkan dari alam
kubur apa saja yang terjadi. Terus wonten ing riku wontenipun swarga kalih neraka salajengipun. Nah, nalikane kula panjenengan nalikane kula panjenengan belajar agami punika terus membuahkan rasa khosyah, maka niki alamat ilmu kula panjenengan punika ilmu ingkang bermanfaat. Tetapi mawi kula panjenengan niku kok belajar agami biasa-biasa mawon, boten enten pengaruhipun, lah niki berarti dipertanyakan kemanfaatan dari ilmu tersebut. Tidak membawa pengaruh. Istilahnya ya tetep sakarepe dhewe. Hawa nafsune ya piye tetep dituruti. Niki alamat mawi tiyang punika nalikane belajar agami ilmunipun boten beto manfaat. Bapak Ibu jamaah muslimin musliman azakumullah. Dene kulan panjenengan niku kan asring midhanget wonten ing surat Al-Baqarah niku wonten ing ayat terakhir. Niku dipun ngendikaken dening Allah taala, "Dzalika liman khasya rabbah." Yang demikian itu mesti wonten ing mriku niku surga yang penuh dengan kenikmatan tadi, liman khasya rabbah, diperuntukkan bagi orang yang khasyah dumateng tiyang ingkang gadah raos ajri. Terus mari kula panjenengan niku wau dengan ilmu kemudian membawa suatu hasil khosyah, maka besok akan menjadi pemilik surga. Ataupun boten pemilik, dia akan mendapatkan balasan dimuliakan Allah di dalam surga. Mugi-mugi kula panjenengan termasuk ingkang dipun sebat dening Allah Subhanahu wa taala. Inggih punika tiang-tiang ingkang khosyah. Terus tiang niku mawi khosyah atau sipun dia ini bisa menjadi orang yang taat karena sebab karena sebab takut kepada Allah dan dia bisa menahan hawa nafsu, maka tempat kembali mereka di akhirat juga surga. Kados dene kan dipun ngendikaken dening Allah taala, wa amaman khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Maka barang siapa wa amaman khafa, barang siapa yang mereka itu takut, wa amaman khafa maqama rabbih, kepada Tuhannya, kemudian rasa takut itu menghasilkan wanaha nafsa anil hawa, saged menghasilkan menahan hawa nafsu, fa innal jannata hiyal ma'wa, maka sesungguh tempat kembali mereka adalah surga. Terus niki sekedhik Bapak lan Ibu, mugi-mugi saged dados motivasi kula panjenengan. Seberapa jauh setelah saya itu rajin mengaji, itu seberapa jauh saya itu semakin takut kepada Allah atau semakin biasa saja. Mugi-mugi kula panjenengan semakin menjadi orang yang khosyah, yaitu orang yang semakin takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun wonten ing dalu niki lajengaken babagan masalah salat. Ingkang kala wingi kula panjenengan setiap pertemuan kula aturke tentang masalah keutamaan salat rumiyin. Sadèrèngé mlebet masalah hukum-hukum yang berhubungan dengan masalah salat utawi kaifiat salat, tata cara salat. Dene tiyang ingkang nindaki salat punika gadah keutamaan sepindah inggih punika saged mencegah dari kefasikan dan kemungkaran. Inna sholata tanha anil fahsya wal munkar. Sesungguhnya salat itu
tanha bisa menahan anil fahsa yaitu kefasikan, wal mungkar dan kemungkaran. Terus mawi tiyang menika salatipun semakin sae, maka juga dia semakin baik pula dari mencegah dari kefasikan dan kemungkaran. Semakin baik, maka semakin jauh dia dari berbuat fasik dan mungkar. Akhlaknya juga semakin baik. Kehidupannya kepada sesama juga semakin baik. Intinya pun ngaten, niku tiyang kang salat. Salajengipun salat punika saged ngresiki dosa. Terus nalikane kula panjenengan salat niku pendak dina antaraning salat satu dengan yang lainnya itu kan wonten jeda waktu. Di antara jeda waktu niku kula panjenengan biasane mesti nglakoni dosa. Antarane maghrib teka ngisa, antarane ngisa dugi subuh, antarane subuh dumugi zuhur. Di antara itu sela-sela di antara salat kula panjenengan niku mesti nglakoni napa? Dosa. Nggih napa mboten? Nggih. Maka itu bisa dihapus dengan melakukan salat. Dosa-dosa di antara tadi. As-sholatul khamsu wal jum'atu ilal jum'ah wa ramadan ila ramadan mukaffiratun ma bainahunna istanaba kabair. Salat 5 waktu itu salat Jumat berikutnya, bulan Ramadan maksudnya puasa Ramadan berikutnya dapat menghapus kesalahan-kesalahan dosa di antara keduanya, di antara jeda waktu tersebut. Selama dia bisa menjauhi dosa-dosa besar. Terus niku ngilangi dosa-dosa cilik. Niku salat. Ugi diperumpamakan dening Nabi SAW, salat itu seperti orang sehari mandi pinten? Kados dene mandi ping pinten? Ping kalih napa ping 3? Seger. Jenengan ngunjuk monggo. Mathalus sholawatil khamsi, perumpamaan salat 5 waktu. Kama thalil nahrin jarin ghamrin ala babahatikum, seperti sungai yang mengalir penuh di depan rumah kalian, rumah salah seorang di antara kalian. Terus salat 5 waktu kuwi diumpamake kaya dene nahrin jarin ghamrin, ya kuwi kaya dene enek kali, sungai kan kali nggih. Basa Jawane napa? Kali, lapen nggih. Yang mengalir penuh air di depan babahatikum, yaitu di depan rumah kalian. Kemudian yaktasilu minhu, kemudian kalian mandi dengannya. Mandi dengan apa? Air sungai. Dengan air sungai tersebut. Kulli yaumin khamsa maratin, setiap hari 5 kali. Niku salat diumpamakan seperti orang itu mandi. Terus mawi kulan panjenengan niki adus niku seminggu pisan kira-kira rasane mboten? Kan mungkin enten tiyang niku yen salat mung Jumatan tok. Kok menawa enten napa tiyang niku setahun pisan aduse pas Idul Fitri. Idul Fitri niku kalih Jumatan kebak pundi, Pak? Idul Fitri kan nggih? Nggih. Mana waktune Jumatan ya Jumatan kudune nggih. Ning kok iso tambah niku napa mergone sing merantau berarti nggih. Nggih. Berarti muga-muga piyai mriki niku memang yen salat Jumat kabeh salat Jumatan. Allahumma amin. Nggih yen salate setahun pisan niku ya wis
ketoke ra iso resik niku. Nah, mugi-mugi kula panjenengan memang bersih dari dosa. Besok ketika meninggal dunia dengan ucapan malaikat niku ya ayyuhatuhan nafsut thayyibah ukhruji ila maghfiratum minallah wa ridwan. Hei jiwa yang baik, keluarlah nyawamu menuju kepada ampunan dari Allah dan ridhonya. Terus purun ngoten niku menapa mboten? Purun mboten? Purun yen ora purun bangetan kula panjenengan ngeten niki. Adem-adem tindak masjid niku kan ya kepengin sok yen mati niku husnul khotimah dengan ucapan kalau kita adalah orang-orang yang punya dosa ketika dicabut nyawa itu kita menuju kepada ampunan Allah Subhanahu wa taala dan keridhaan untuk mendapatkan surga. Terus niki matinipun tiyang ingkang husnul khotimah. Ingkang rawuh niki mugi-mugi sedaya saged husnul khotimah. Allahumma amin. Niki di antara keutamaan inggih punika salat. Tasih wonten nggih mangke dipun lajengaken wonten ing pepanggihan salajengipun insyaallah. Saniki mlebet masalah maos Al-Fatihah nggih. Maos surat Al-Fatihah. Surat Al-Fatihah niki termasuk rukun apa? Rukun salat. Kedah dipun waos nalikane kula panjenengan nindaki salat. Amargi mawi tiyang menika mboten maos Al-Fatihah, salatipun mboten sah. La sholata liman lam yaqra bi Fatihal kitab. Ora enek salat utawa dipun sebat wonten mriki salate ora sah. Liman kanggone lam yaqra, kanggone wong sing ora ngucapke, ora maca mboten ngucapke, mboten maca. Mboten maca napa bi Fatihatil kitab. Ora maca umul kitab, boten membaca Al-Fatihah. Terus kula panjenengan wajib maos Al-Fatihah. Rukun. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikan tiyang ingkang boten maos Al-Fatihah menika salate buntung. Man shola sholatan lam yaqra fiha bi Fatihatul kitab fa hiya hidajun ghairu tamamin. Orang yang sholat tanpa membaca Al-Fatihah, sholatnya buntung, maka sholat tersebut tidak sempurna, boten sah. Nah, kalau wingi sampun belajar masalah Al-Fatihah menika kulan panjenengan berbicara kalian Allah Subhanahu wa taala. Terus nalikane kulan panjenengan ngucapaken alhamdulillahi rabbil alamin, yaqulullahu taala hamidani abdi, para hambaku sedang memujiku. Terus niki Al-Fatihah. Al-Fatihah itu dibagi dua, yang separuh untuk Allah, yang separuh untuk kawulanipun. Allah kawulanipun niku mengke pikantuk napa ingkang dipun suwun. Terus kalau wingi wonten ing mriki dipun murojaah malih nalikane kula panjenengan ngucapaken Ar-Rahmanir Rahim, maka hambaku sedang menyanjungku. Maliki Yaumiddin, maka ketika para hambaku mengucapkan Maliki Yaumiddin, hamba-hambaku sedang memuliakanku. Terus kula panjenengan ngucapkan hamdalah niku kan berarti memuji Allah. Terus kula panjenengan mengucapkan Ar-Rahmanir Rahim niku berarti kula panjenengan sedang memuliakan Allah Subhanahu menyanjung Allah Subhanahu wa taala. Lajeng kula panjenengan ngucapaken Maliki Yaumiddin. Niku berarti menyanjung memuliakan Allah Subhanahu
wa ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu lah aku menyembah niki kagem Allah, wa iyyaka nasta'in. Dia meminta hanya pertolongan hanya kepada Allah. Nah niki ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Niki permintaan hamba. Dene kula panjenengan tansah nyuwun inggih punika jalan yang lurus hidayah. Kados dene dalanipun tiang-tiang ingkang dipun paringi nikmat. Sinten niku? Para nabi, para sholihin, shodiqin. Nah, ghairil maghdub boten kados ingkang merginipun tiyang ingkang dipun murkai. Alaihim ghairil maghdub niku Yahudi. Tiyang pinter ning ora nglakoni. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Yaitu bukan juga jalannya orang yang tersesat. Dolin nggih, boten dolim. Waladdallin. Berarti dolin. Dolin nggih? Nun. Boten mim. Kan ngoten kan? Leres napa salah, Bu? Lin napa lim? Lin. Lin napa lim? Pertama napa kedua? Sing pertama lin, kedua lim. Pertama. Dados kula panjenengan nyuwun dipun reksa dipun tebahaken saking inggih punika kados tiyang ingkang dolin tiyang ingkang tersesat. Niki nalikane kula panjenengan maos inggih punika napa? Al-Fatihah. Saniki mlebet inggih punika masalah kula panjenengan niku nalikane dados makmum. Apakah kita tetap membaca Al-Fatihah atau tidak? Niki masalah niki. Di antara kula panjenengan niki mungkin berbeda-beda. Napa mungkin sami kula mboten ngerti. Enten di antara kula panjenengan nalikanipun imam niku maos jahar jenengan nggih tetep maos Al-Fatihah. Mungkin enten sing ngoten. Mungkin enten sebagian di antara kula panjenengan nalikanipun imam niku jahar jenengan cukup mendengarkan. Nah niki beda pendapat para ulama sampai hari ini. Sampai hari ini. Sudah sejak dahulu niki terjadi perbedaan pendapat para ulama tentang orang itu cukup mendengarkan atau tetap dia wajib membaca Al-Fatihah ketika imam membaca secara jahar. Jahar niku kan subuh, maghrib kali isya, utawi ugi salat Jumat, utawi salat Id, utawi salat gerhana. Kan gitu kan nggih? Niku kan jahar. Kula mboten saged memastikan yang benar yang mana. Kanten kula panjenengan seberapa jauh belajar masalah niki. Mungkin saja dulu kula panjenengan mendengarkan saja, setelah mendengarkan penjelasan tentang wajib rukun membaca Al-Fatihah baik jahar maupun tidak jahar, akhirnya berubah dengan kita tetap membaca. Atau mungkin kula panjenengan yang selama niki membaca setelah belajar kok ternyata cukup mendengarkan. Mungkin saja berubah-ubah. Karena penjelasan di antara para ulama niki memang beda-beda. Tidak bisa memaksakan kula. Dari yang zaman sakniki niku kados akhir seperti Syekh Abdul Aziz bin Baz, Syekh Shalih Utsaimin rahimahullah taala niku tetap baca Al-Fatihah. Pendapat beliau tetap membaca Al-Fatihah, tidak bisa tidak.
mawi Syekh Shalih Fauzan utawi ugi Syekh Syekh Albani niku cukup mendengarkan. Nah, selama niki jenengan nate sinau penjelasan yang mendengarkan atau tetap membaca mau nate sinau dereng? Berapa? Dereng. Secara umum para ulama yang mewajibkan tetap membaca hadis-hadis kalau wonten ajeng. Terus para ulama tetap mengatakan la sholata liman lam yaqra fiha bil Fatihatul Kitab. Niki dipegang oleh para ulama yang mana membaca Al-Fatihah di belakang imam dengan jahar itu tetap membaca. Niki dalil secara umum niki yang banyak digunakan para ulama tentang tetap membaca. La tajzi'u salatun la yaqra'u rajulun fiha bi Fatihatil Kitab. Tidaklah cukup salat seorang bila dia tidak membaca Al-Fatihah dalam salatnya. Niki yang berpendapat apa? Tetap membaca. Terus niki nggih nun sewu nggih. Kulan panjenengan ketika ikut membaca ya sudah tidak usah menyalahkan sing ngrungokke utawi sing ngrungokke yakin iki tuh ngrungokke ora kuat maca ya rasa dadak nyalahke sing baca. Niki khilaf yang kuat di antara para ulama tentang masalah salat. Boten istilahipun dereng dumugi sakniki carane nggih dereng rampung-rampung. Sejak zaman dahulu. Mawi ingkang cukup mendengarkan niki dengan beberapa alasan ingkang wonten ing riku sesuai napa ingkang dipun ajaraken dening Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sepindah inggih punika hadis dipun ngaten. La'allakum taqra'una khalfa imamikum. Terus wekdal semanten Rasulullah SAW terganggu oleh bacaan salah seorang makmum. Nabi SAW niku merasa terganggu oleh bacaan salah seorang makmum. Setelah itu beliau bertanya, la'allakum taqra'una khalfa imamikum. Benarkah kalian tadi turut membaca bersama imam? Maka dijawab, na'am, nggih, hadza. Tapi dengan cara cepat ya Rasulullah. Maka Rasulullah SAW ngendikan la taf'alu illa an yaqra'a ahadukum bi Fatihatul Kitab fa innahu la sholata liman lam yaqra' biha. Ajeng tiyang kala wau dipun tegur dening Nabi SAW. Terus Nabi SAW menika matur ngendikan, kalian tidak boleh melakukan membaca di belakang imam kecuali yaitu surat Al-Fatihah. Karena fa innahu la sholata, sesungguhnya tidak ada salat baginya liman kepada yang lam yaqra biha, yang dia tidak membaca Al-Fatihah. Terus enten salah setunggalipun sahabat wekdal semanten punika Nabi SAW dados imam, ananging tiyang niki membaca suratan, lajeng dipun tegur dening Nabi SAW. Aja mbak lakoni meneh ngoten. Aja mbak lakoni meneh niku mesti membaca suratan di belakang imam, kecuali membaca Al-Fatihah. Selanjutnya Rasulullah SAW melarang makmum membaca semua bacaan Al-Quran dalam sholat jahar. Ketika beliau jahar, peristiwa ini terjadi ketika Rasulullah SAW selesai sholat jahar yang mana imam baca Al-Quran dengan suara keras, dan dalam
suatu riwayat disebutkan bahwa peristiwa ini terjadi dalam sholat subuh. Dalam sholat subuh. Hal qara'a ma'i minkum ahadun anifan. Terus wonten yang berikan Nabi sallallahu alaihi wasallam menika matur, adakah seorang di antara kalian tadi membaca Al-Qur'an bersama aku ketika beliau jadi imam. Faqala rajulun na'am. Salah seorang di antara laki-laki itu mengatakan, "Na'am nggih, ana ya Rasulullah, kula ingkang membaca Al-Qur'an di belakang panjenengan." Faqala inni aqulu mali unazik. Maka aku katakan kepadamu, mengapa engkau menyaingi bacaanku? Istri pun ngaten. Terus aku katakan kepadamu, mengapa aku diganggu? Terus niki Nabi SAW niku merasa terganggu nalikanipun enten salah setunggalipun jamaah niku maos Al-Qur'an. Kemudian wonten ing mriki qala Abu Hurairah, maka Abu Hurairah nyariyosaken dengan kejadian ini, fantaha nasu anil qiraati ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil qiraati hina sami'u dzalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus saat lajengipun punika Abu Hurairah matur, kemudian para sahabat berhenti membaca Al-Qur'an bersama Rasulullah SAW bila beliau Rasulullah SAW membaca dengan suara keras, dan bacaan itu mereka dengar. Wa qara'u fi anfusihim sira'an fiha la yajharu fihil imam. Terus dan mereka membaca sendiri tanpa suara bila imam tidak mengeraskan bacaannya. Terus ngaten Abu Hurairah niku critake sak sampunipun Nabi SAW menika kalau wau negur salah seorang di antara tiyang ingkang maos Al-Qur'an wonten wingingipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian para sahabat berhenti membaca Al-Qur'an bersama Rasulullah SAW bila beliau Rasulullah SAW membaca dengan keras. Nalikane Nabi SAW imamipun jahar. Para sahabat semuanya berhenti membaca Al-Qur'an, dan bacaan itu mereka dengar. Mereka semua pada mendengarkan bacaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan mereka membaca sendiri-sendiri. Para sahabat itu membaca sendiri-sendiri itu ketika beliau Nabi SAW itu menjadi imam membaca dalam keadaan sir. Paham nggih? Nggih. Niki dalil ingkang menunjukkan bahwasanya ketika kalian panjenengan ikut di belakang imam cukup mendengarkan. Niki bacaan Al-Qur'an. Maka Al-Fatihah juga termasuk Al-Qur'an gitu maksudipun ngaten. Salah senugi Nabi SAW wonten ing mriki ngendikan inna maju'ilul imam liyu'tama bih. Sesungguhnya imam itu liyu'tama bihi, untuk diikuti, didadekke imam ki kanggo di eloni. Bahasane ngoten nggih. Imam itu dijadikan sebagai anutan makmum, diikuti makmum. Dheweke didadekke imam ki pripun? Nah, dadi panutan makmume, maksudnya nalikane nindaki salat. Fa idza kabara fakabiru, apabila imam itu bertakbir maka kalian juga bertakbir, makmum pun bertakbir. Wa idza qara'a, apabila imam itu membaca, fa ansitu, maka diamlah kalian. Atosipun mendengarkan. Niki ugi
dalil yang menunjukkan bahwasanya ketika kulan panjenengan sholat dadi makmum imam jahar cukup mendengarkan. Mangkana lahu imamun faqiraatul imami lahu qiraatun. Barang siapa yang sholat mengikuti imam, maka bacaan imam telah menjadi bacaan dia juga. Dia wonten ing mriki maksudipun inggih punika makmum. Paham nggih? Terus niki diantara Bapak lan Ibu tentang masalah sholat berjamaah niku tetap maca Al-Fatihah napa mendengarkan sama-sama dalilipun kuat. Panjenengan mantep sing pundi kula mboten mempengaruhi. Kula mboten mempengaruhi. Satu dengan yang lain juga tidak usah saling menyalahkan. Niki termasuk khilaf ingkang kuat. Khilaf niku beda pendapat yang kuat. Walaupun kula panjenengan sudah mantep pakai niki monggo, atau mantep dengan itu ya monggo. Niki. Terus diantara para ulama sebenarnya nggih enten penjelasan-penjelasan lagi tentang yang menguatkan membaca dan menguatkan cukup mendengarkan. Niki tesih enten melih pendapat-pendapat beliau tentang masalah punya alasan masing-masing. Nggih, terus terang yen kula merojihkan istilahnya mentarjih ngoten bukan kapasitasipun, tapi kula sampaikan. Untuk saya sendiri ya saya punya keyakinan sendiri. Mungkin kula matur kalian jenengan nanti dikira saya mempengaruhi, istilahnya mempengaruhi yang lebih kuat ini. Untuk saya pribadi saya kuatkan ini untuk saya, tapi untuk saya sampaikan kepada umat nggih niki tetap khilafiyah. Paham mboten maksudnya? Nah, wajib membaca Al-Fatihah dalam surat sir niki wajib. Tidak beda pendapat para ulama. Nalikane salat Isya pada rakaat ketiga dan keempat, atau salat duhur rakaat pertama, kedua, ketiga dan keempat, salat asar pertama, kedua, ketiga dan keempat, sholat maghrib ketiga dan cuman rakaat yang ketiga. Dalam sholat sir makmum wajib membaca Al-Fatihah sendiri. Saking Jabir, kami dahulu membaca sendiri Al-Fatihah dan suratan lain di belakang imam dalam sholat duhur dan asar pada rakaat pertama dan kedua. Paham betul niki? Terus kami dahulu membaca sendiri Al-Fatihah dan suratan. Gampangane pun dan surat lain niku nggih surat wonten ing Al-Qur'an, bisa kulhu, kul a'udzu birabbil falaq, Al-Baqarah napa Ali Imran sing panjenengan sesuai dengan kemampuan yang dihafal. Kami dahulu membaca sendiri Al-Fatihah dan surat lain di belakang imam dalam sholat duhur dan sholat asar pada rakaat pertama dan kedua. Sedangkan pada rakaat ketiga dan keempat kami hanya membaca Al-Fatihah. Napa angsal sasampunipun mestipun pada rakaat ketiga keempat kita Al-Fatihah dan membaca suratan yang lain? Boleh, tetap boleh. Paham betul niki? Tetap boleh. Jadi kadang Nabi SAW pernah ada riwayat bahwasanya pada rakaat ketiga dan keempat beliau juga membaca suratan. Meskipun bahasa kula panjenengan gampangane suratan kan nggih. Terus wonten ing mriki secara umum untuk rakaat pertama, kedua Al-Fatihah dan suratan, rakaat ketiga dan keempat cukup membaca Al-Fatihah. Salajengipun wonten ing mriki kula lajengaken sekedhik, bacaan salat sir ini tidak boleh mengganggu orang lain. Nalikane kula panjenengan mau secara sir niku nggih ampun dadi ganggu koncone sebelah mamane jenengan nggih Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Mamane ngaten. Dadi kan tesih sampingnya
dengar niku mboten angsal. Nggih, pokoke jenengan gembremeng ngoten niku. Gembremeng. Napa kenten ngoten niku. Dadi salate kudune sir ning tetep gembremeng. Nah niki nggih susah niki. Mesake tanggane, mate sebelahe. Dadi niki Nabi sallallahu alaihi wasallam niku wekdal semanten niku matur ayyukum qara'a sabbihisma rabbikal a'la. Siapa di antara kalian tadi yang membaca Sabbihis Rabbil A'la? Saya ya Rasulullah. Ngoten. Walam urid biha ilal khair. Saya bermaksud baik membaca niku. Maka kemudian Nabi SAW ngendikan qad araftu anna rajulan khala janiha. Aku tahu ada yang membuat bacaan Al-Qur'anku itu terganggu. Terus enten tiyang maca rada banter gembremeng iku intine ganggu salat kancane. Ingkang terakhir nggih punika niki enten kaedah nggih. Intinipun kula panjenengan yen enten tiyang salat iku ora tok diganggu. Walaupun orang niat ganggu. Nabi SAW ngendikan ngeten innal musalli yunaji rabbahu falyangdur bima yunajihi bihi. Sesungguhnya orang yang sholat itu sedang bermunajat, maka perhatikanlah bermunajat dia itu. Meskipun perhatikanlah bermunajat kepada siapakah dia, yaitu kepada Tuhannya. Tiang sholat niku nembe bermunajat, maka lihatlah sedang bermunajat kepada siapa dia. Wala yajaharu ba'dukum ala ba'din bil Qur'an. Mongko mboten mongko ding wala dan janganlah kalian yajaharu ba'dukum ala ba'din banteran sijilan sijine bil Qur'an dengan membaca Al-Qur'an. Paham betul niki? Intine ngeten. Wong salat niku kan sedang bermunajat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, hendaklah dia memperhatikan bermunajatnya kepada Tuhannya supaya dia tuh ketika salat itu bermunajat kepada Allah itu dengan sungguh-sungguh. Nah, wonten ing mriki wala aja pisan-pisan kowe ya jaharu ba'dakum banter-banteran antara siji lan sijine bil Qur'an dengan membaca Al-Qur'an. Terus nalikane enten tiyang salat kok kula panjenengan maos Al-Qur'an. Niku mboten entuk banter, walaupun jane ora nek niat ganggu salat, ning niku tetep ganggu. Dan jenengan terganggu mboten ngoten niku? Pripun? Terganggu mboten? Jenengan sholat ngadeg terus enten sebelah jenengan niku maos Al-Qur'an. Terganggu mboten? Terganggu. Dadi imam terus enek cah cilik nerokke ngoten niku terganggu mboten? Terganggu. Nggih terganggu memang. Lah Nabi SAW juga terganggu. Terus enten ing mriki enten pelajaran pilih nalikane kula panjenengan lebet masjid, sholat tahiyatul masjid, napa qobliyah dan sebagainya. Enten ingkang ngoten niku sedherek kula panjenengan nggih ampun kula panjenengan napa? Berisik. Berisik niku macam-macam. Napa cerita, napa bengok-bengok, napa macam-macam wong berisik. Maos Al-Qur'an mawon banter ora etuk saya meneh berisik kan iki. Langkung sae panjenengan ugi salat utawi mawon sampun salat kula panjenengan langkung sae inggih punika berdoa. Nabi SAW kan ngendikan ad-du'a la turaddu bainal adzan wal iqamah. Doa itu tidak ditolak. Kapan itu? Bainal adzan wal iqamah. Antaraning adzan dan
istiqomah. Terus niki dipun ginakaken supados kula panjenengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus niki Bapak lan Ibu tentang masalah salat yang berhubungan dengan Al-Fatihah. Mugi-mugi paham, boten bingung, lan panjenengan tambah mantep pundi ingkang dipun ugemi. Mugi-mugi boten salah sedaya leres. Akhiru da'wan alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.